Duit. Rusia wis disita lan dibekukan 3 tahun kepungkur. Nanging Eropa isi ora bisa ngumpulake keberanian kanggo nyita. Paling ora kanggo bayar bantuan kanggo Ukraina. Eropa banget wedi. Lan kanthi bener. Ayo dideleng masalah iki saka perspektif hukum. Akeh kontrak komersial wis ditandatangani antarane Rusia lan Eropa. Secara resmi, ora ana perang. Ora ana sing nyatakake perang. Lan kanthi mendadak, Uni Eropa njupuk duit Rusia. Saka sudut pandang sistem hukum, iki minangka tindak pidana. Iki pelanggaran aturan babagan keutuhan properti wong liya. Akeh investor lan deposan saka negara sing beda-beda sing duwe duit lan properti ing Eropa bakal ngerti yen dheweke bisa diperlakukan kanthi cara sing pada. Kanthi kabeh disita tanpa dasar hukum. Kanthi pelanggaran aturan lan hukum. Banjur apa gunane nandur modal duit ing Eropa yen ora ana jaminan keamanan? Yen Eropa nyita duit Rusia, dheweke bakal ngrusak dasar diri dhewe.